Diagunga pangaksami dumateng sagunging para pamirsa setresna budaya Jawi ingkang adiluhung. Mbok bilih saderengipun para kadang istirahayu turangga manunggal samangke. Kepareng asung sugata lumantar beksan seni tari kreasi. Nuhuni panuwun saking keluarga ageng ingkang dawek kamengku gati. Kepareng hambabar wusing gati ingkang dereng kawijil ing lisan. Pramila kunjuk dumateng priya gung ingkang sampun sinaraya wekdal kaaturaken sumangga. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Wonten pangarsanipun para pepundhen sepuh, pinisepuh ing Wonosari ingkang tansah kula bedhosi. Wonten pangarsanipun para pangembating praja, Bapak RT, Bapak RW, linangkung Bapak Dukuh ing Padukuhan Wonosari ingkang kula hormati, saha Bapak Ibu sedaya ingkang ugi kula hormati. Saderengipun kawula matur wonten mriki kawula dados wakilipun saking ingkang kagungan hajat inggih punika Mas Debi Saputra kaliyan Mbak Galuh Fitriani. Kapure matur ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng kelompok Jadilan Ngesti Rahayu ingkang angka kalih wontenipun adicara pementasan wonten ing wekdal dalu menika inggih saking hajatipun Mas Debi kaluh sakeluarga kala rumiyin saderengipun sabibaripun nikah menika gadah ujar gadah bilih menawi benjang kagungan putra menika badhe dipun tanggapaken jadilan. Alhamdulillah Mas Dewi saha Mbak Galuh sekeluarga wonten ing wekdal dalu menika kagungan rejeki saking Gusti Allah. Pramila wonten ing wekdal dalu menika nadaripun badhe dipun laksanaken kanthi pementasan Jadilan Ngesti Rahayu wonten ing wekdal dalu menika. Kanthi punika kula nyuwun dumateng Bapak Ibu sedaya paseseni bilih nadaripun ujaripun Mas Debi saha Mbak Galuh sekeluarga sampun badhe dipun laksanakaken wonten ing dalu punika. Panjenengan dados seksinipun sedaya kersa? Alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi kalaksananipun nadaripun wonten ing wekdal dalu punika putranipun putra putrinipun Mas Debi saha Mbak Galuh sageta dados putra ingkang solehah bekti dumateng tiyang sepuh ugi agami lan nagari. Lan ugi mugi tiyang sepuhipun kekalih tansah pinaringan kesehatan bagas waras gampil anggenipun pados rejeki samangke. Ingkang salajengipun kawula ugi mawakili selaku panitia nyuwun dumateng sedaya penonton menika papanipun lumayan wiyar. Pramila mangke ingkang wonten wingking saged wonten ngajeng mriki menika tasih sela sedaya. Ananging kula nyuwun ketertibanipun, keamananipun menika sampun wonten aturanipun menawi damel kerusuhan dendanipun selangkung yuta. Gelem ra gelem mendem oleh ning rasa gawe rusuh. Gitu, anget-anget oleh wong bengi adem. Ketoke ambune ngono kuwi. Ya dados monggo dinikmati
pementasan malam hari ini dengan sukacita tapi yang tertib yang aman. Joget monggo ning rasa kesenggol nesu. Nek kesenggol nesu ya ning kebon kono. Ben ra kesenggol eri niku nggih. Terus ngoten niku estu kula ugi ngaturaken panuwun dumateng Linmas, dumateng saking Polsek, saking Koramil ingkang sampun kersa nderek ngamanaken wonten pepanggihan pasugatan wonten ing wekdal dalu punika. Mbok bilih mekaten ingkang dados atur kawula lan sabibaripun menika mugi-mugi sedaya nadaripun Mbak Galuh kalian Mas Debi sampun estu dipun laksanakaken. Mugi-mugi sedaya rubeda menapa ingkang tumanduk dados wonten ing nadaripun saged juga luar wonten ing wekdal dalu punika. Saking kula kalau aturaken semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun ngapunten mboten rada kelalen andalan rokoknya Pria Sejati. Sponsor utama wonten ing dalu menika. Rokok andalan. Galuh Sapitri bisa juga luar ing wengi iki. Makaten babaring pangandikan wosing gati minangka sulih sarira saking keluarga ingkang dawek hamengko gati wonten ing dalu punika wedaring punaging sampun kepareng kawijil ing lisan saketa rawi-rawi rantos malang-malang putung ampun ngantos tinagih ingkang tanpa nyambut kepareng nampi bisanipun para kadang istirahayu turangga manunggal ingkang kepareng badhe ngaturaken salam pambuka ngesti rahayu turangga manunggal. Warat sang prawara puswa makurodra gumiwang gagatori swarane detak gumurung ormatriting turangga pendeberi swara mangukung racina mangkating prang gembira tiasinga sure
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kandi tansah ngagungaken asma dalem Gusti ing kripta jagat saisinipun. Munggi dalu panglipur ingkang kaadanan dening para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal ing sawanggih. Wiwit lekas ngantos pungkas tansah manggih kaleresan tinembih saking sambi kala. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian keluarga ageng pametri budaya Jawi, seni tari kreasi kuda kepang Ngesti Rahayu Trangga manunggal ingkang wingking mijil saking tlatah Kopeng Kepoharjo Cangkringan Sleman. Dalu mirunggan kepareng Asung Sugoto pun didhawuh pangandika saking keluarga ageng ingkang dawuh kamengguganti kekepareng angadani dalu tasyakuran putri saking panjenenganipun Bapak Debi Saputra lan ugi Ibu Galih Fitriani ingkang sampun kepareng dipun paringi mesiat asma Jenaira Adira Hemawari. Mugi putri kasebat kadadosna putri ingkang solehah bekti kalian tiang sepuh kekalih piguna tumrap agami ingkang rinasuk ing akhir diwasanipun. Dalu punika saking para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal kepareng makarya sesarengan kalian YSS Audio Profesional mijil saking tlatah Panggang Klaten. Lan ugi makarya sesarengan kalian Wisang Geni Legding bijil saking tlatah Kopeng Kepoharjo Cangkringan Sleman. Wonten ing dalu samangke saking para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal kepareng Asung Sugoto lumanteran beksan ingkang angka sepindah beksan blendrongan kalajengaken jongki-jongki putri saking Ngesti Rahayu Trangga manunggal ing sepak samangke kepareng Asung Sugoto lumantar beksan Siti Rewe ingkang angka 3 saking para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal samangke kepareng badhe ngaturaken beksan Wirayuda Gagrak Ngesti Rahayu Trangga manunggal cakep suwan saking para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal wonten Ajeng Hilka. Kali Ajeng Ismi Ade Ngesti Rahayu Trangga manunggal. Mister Jumadi Gondrong Ngesti Rahayu.
pamirsa warga masyarakat Wonosari, Bangunkerto, Turi, Sleman ingkang dalu punika sampun kepareng amirsani pentasipun para kadang Esti Rahayu Trangga manunggal ingkang semanggih kepareng Asung Sugata lumantar beksan-beksan seni tari kreasi ingkang sampun kinarap dening para kadang Esti Rahayu Trangga manunggal. Gunging panuwun ingkang tanpa upami panjenenganipun dumateng kru andalan baru. Wah, aku rung ngrasake rokoke kek. Nek rung dikeki rung ngrasake Pak Jum, diampet sik. Sampeyan wis tumbas po? Oh, dereng tumbas padha, kula yo rung tumbas. Nggih. Samangke saking para kadang Esti Rahayu Trangga manunggal ingkang ngongkos pindah kepareng ngaturaken sugata lumantar beksan blindrungan ingkang sampun ginarap dening para kadang Ngesti Rahayu Trangga manunggal ing samangke. Lanugi manunggal tinututi lamun katututan lamun mangsah prawira digdaya prawira digdaya rananggana magawe glarira wang-wang Bapang sinengkang walik sandang walikat godhek wok simbar jojo wang walang mentis nyogang sir juanggah anggero rusa sumbar lindu bumi kunjang kanjing gumaludo guntur gatur yo budal keso yo
wani atur pagelaran jalanan campur sari mesti rahayu mikir sakit lapa kepo harjo kali jual para pagelaran jalanan campur sari mesti rahayu mikir saking rata kepo harjo nyawiji parangmu pagelaran jalanan campur sari mesti rahayu mikir saking rata kepo harjo nyawiji parangmu kami
Perang tanding urung
wong ayu pun kakang pamit lasro setan datang puro
legane ati wah. Yogyaniro Yogyaniro lho. kang para prajurit lamun bisa sira anulada Sira anulada duh ing pundi cari kandhe andele rasa prabu sosok bau ayo maju ayo. Awas le ya. Ayo podo kumpul ayo. Was ya. Ayo podo kumpul. Iya. Monggo lengganane Mbah Naryo ayo wis. Ya. Yuk. Piye, Ju? Piye aku pokoknya manut sing tuwa ayo. Ya nek manut ganti gaweane. Lah piye? Ijolan. Ijolan piye? Aku sing neturu, aku sing nyenggaki. Ayo. Aku sing damoni ae. Ora masuk. Ora masuk. Wah, Yo. wis. Gue ora iso mlebu nek aku sing neturu. Yo. Tak teturune sih ya. Ki wayahe do turu. Diundangke sing do arep melu. Yo. Cong, siap? Semangat. Yo. Siap, Bos. Ya, ora ngantuk. Sono sireping bleka Ayo, wis dolir
kayundang padha ayo yang nuku yo lari nek dijak bareng ora gelem yo nuku kita. Pak Sri semangat iki, Pak. Ayo konco maju. Siap seruput ke kanan orang yo. Pedang ikan digunake konco maju yo. Ayo dan. Ora kroso. Angkat tangan, Pak. Angkat tangan. Enggak dipecut. Yo. Siap. Yo.
Wah ya, was. Was. Waduh, sajake bar jamu ya. Ah, iya, oh iya. Wah, wes. Kita wetik, wetik, wah iya. Oh iya, oh was. Oh iya, oh. Was. Oh, ah, iya, oh, wah. Ayo Pak Yo, Sri. was, yo. Oh, iya. Fokus Pak Sri. Fokus Pak. Gagal fokus. Ya, wah, ya, oh, ya, wah, yo, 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 yo. Ya, adalah, yo, oh, ya, oh, kaget aku, ya, iya, oh, was. Wah, ya, oh, ya. Wah, ya, parat, ya, oh, iya, was. Oh, ya, oh, ha, oh, ya. Was, iya, was, oh, ah, ya, iya, oh, ah, iya, ayo, oh, ya.
Betul kowe bener kadang cahaya ora liya sliramu dadi impianku wani suka opo Arek guyang sapi ora duwe. bengi-bengi ya Lali anak lali bojo. lali wayang lali betul Rasane wong lali kadro. Pilih bajot apa pilih murah. ya tak trimo gantung nang wit lung gede waduh bapak lagu piyo anakku kaya wong gemuk kapan diparingi ulur diwajut lembut pengaruh kepacut alias kadung ketenge sawah bedrake sarung iki mau anu judulnya Bedaing Sarung ya Pak Sri. Bedaing Sarung. Bedaing Sarung. Oh, dasare sarunge wis membret. Nggih. Yo. Yo Mbak Esmi Yo yo. yo yo, heeh. Oh iya siap pokoknya. seperti kayak. Mayar-mayaran nih. Iya, ya Pak yo. Iki rasa apa? Pak Enom apa Pak Tua? Iki aku iki laris iki aku. Enggak ngono. Sabar ya Pak nih. Jam-jam aku wis iku. Oh iya toh Mas. Sepuluh tahun lama Cemburu. ora
Hei. Kaget aku, ya, ya.
Canda kowe mah. Canda. Ayo. Tendangan tanpa bayangan. Oh iya, oh iya.
kaget aku ya. Woi. Oh. Waya, hei. Ya. Yo, waya. Aduh, ayo gendong. Ayo bali wah. Ayo kelilir ayo. Woi ha. Ayo wais. Setunggal babak sampun kaaturaken dening para kadang Istirahayu Turangga manunggal ingkang sampun kepareng aturaken sugata lumantar beksan blindrungan saking para kadang Istirahayu Turangga manunggal. Samanggi ingkang angka kalih saking para kadang Istirahayu Turangga manunggal kepareng ngaturaken sugata lumantar beksan Sri Kandi Putri saking Istirahayu Turangga manunggal ingkang samanggi kepareng asung panglibur lumantar beksan sende rewe bebile sampun samekta ing samudayanipun dumateng para kadang Istirahayu Turangga manunggal giya kepareng sung sugata ingkang angka kalih pramila saking punika dumateng sagunging pamirsa sutresna budaya